Cek. Dolin tambah baturi mbak Endo. Kuwi mondok mi am mikam. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lho kok sing jawab sampean dhewe to, Nduk? Andane kok wong 1000 manusia lho ketake, Mbak. Sampun ngantuk, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jawab. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, Bandung. Apa mergo sampean sing salah nek jawab Bu ora patek semangat. Oh ngono. Tak baleni ya. Jajal baleni, Nduk. Bu, sampean ngantuk, Bu. Mosok mempung leh Bu nek jawab salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Nduk. Masya Allah. Apa ya, Mbak ya? Penontonnya jan tasik kata. Nggih. Alhamdulillah sing sampun jawab salam. Mugi-mugi diparingi panjang umur sehat selalu. Rezekine lancar gendong nggih. Amin. Sing dereng gadah bojo ya nang duwe bojo. Sing durung duwe bojo Ya nang rabi. iya lho yo. Kok iso? Ya ben menteng. Ya aduh. Ini dalam rangka sedekah bumi. Buminya dakoi bumine ya, Mbak ya. Setahun sepisan ki kudune nelekan ya, Bu ya. Niki tanduk dusun pundi tanduk? Dusun Glagah Purwosari. Alhamdulillah. Masya Allah piantune buluran di tasik setan beteng mriku lho, Nduk. Sugih dalu buluran. Nggih, Masya Allah bulurane uwayu lho, Nduk. Buluran iku ngono ngempet ngantol lho, Mbak, sampai dukung ini kok iso. Nggih, niki sesarengan kalian tetap apa, Nduk? Taruna budaya. Taruna budaya. Nek taruna budaya tenang ta ora? Ya aku iki lagi perdana melok lho. Oh, iya. Kok kleru. Oh iya betul lah ya Nduk. Taruna budaya saka ngendi sampean ngerti to, Nduk? Aku dhewe lagi iki melok. Oh iya lagi perdana. Dari Beget. Iya. Desa Gayam Desa Beget Kecamatan Gayam Kabupaten Bojonegoro Provinsi Jawa Timur Indonesia. Sama sok aku wong Bojonegoro melu toprak Bojonegoro lagi pisan iki. Oh lagi pisan iki Pisan iki mosok mlayune ngulon. ya sesuk tak jane ya Nduk ya. Jadi kasih pemukul dulu barang taruna budaya. Ya monggo dikasih sesarengan barang taruna budaya. Juga barang Ababil Audio ada Bang Mail Channel. Sing siji sapa waki Bu gak roh. MTN. Napa? MTN. MTN. MTN Channel, terima kasih. Dewe kayak gamungan. Ya monggo taruna budaya